bapak nih karo ibuke ya. Ah, ini iki lho sip. Arep nanti Dik, urung ngenehi lho. Eh? Ya Liming ini nanti saya anu saya tunjukin yang baik-baik. Ngono apa-apa. Eh, arep dikekne sapa? Di sini lho, mbaknya di sini. Iya. Terima kasih. Iya. Iye mereka tadi Lestari Handayani SSN. Cin dari campur kawentar wiwit saking Sabang sampai Karaoke. Eh, adik-adik kecil mau tak cium enggak? Satria langsung mau. Eh, bapak nih rasa. Ya. Thank you.
Satria ya mbeng. Yes. Jan-jane kowe ning biji-biji. Nggih. Monggo. PWKS milik kita sami. Tuhu yakti tresno ing budaya. Saindenging cabut detabek kabeh dadi sedulur nadyan beda profesi miwah pedamelaniro tansah kuyup rukun mboten pisan-pisan lirwa mring keluarga miwah pakaryan ugi mrih kuncaraning bangsa. Nggih, intinipun walaupun kita sesama penggemar wayang, jangan lupa keluarga, jangan lupa pekerjaan, apapun profesinya, apapun pekerjaannya, nyawiji dadi satu guyub rukun nguri-uri budaya.
Amin, matur sembah nuwun. Nggih, monggo dipun lajengaken dawahaken rujak jeruk. Thank you.
menggoda ati. Kau gikatur nyambut Bopo Memet Permadi Jalan Gas Alam Cicago, Cisalak, Kota Depok. Terus Yeah.
host.